kanggo balikke rasa ning gamelan Pathet Nyanga. Terakhir salam penutup Mbak Eka uget-uget ngadeg melih jumeneng melih. Ya, Podang Kuning lagune panyuwunan lumantar WA. Podang Kuning nggih, seraginan. Duet karo Tio. Ayo. Gitu. Mas Heru itu. Masaku nek sing bener to. Mau karo kene cemburu karo adek iki. Lah kok kowe udah kelas piro to lek kowe? Kowe kelas piro? Wirung sunat tok. Wis ya. Oh. Namanya siapa? Kula sampun sunat. Gila. Nami kula Heeh. Setyono Adinugroho enek none ampreh manut kali wong tuwa. Weh. Oh, nek none maneh none. Yo. Ngerti aku le. Aku pun ganteng, Rong. Udah ganteng. Kelas berapa toh? Kula kelas tunggal SMP. Oh, alah kakak tingkat. Nggih, ya Allah. Iso kakak tingkat iki lho. Dhuwur kene karo aku. Kira kelas SMP kene umur 20 munggah. Ngene lho, tapi ndak apa-apa wis. Heeh, ora apa-apa. Podang Kuning yo, seragenan yo. Ayo duit berdua yo. Nggih. Anu diterokne jogete Mbak Eka, diterokne jogete Mbak Eka. Aku kowe bae. Tuget ya. Ngerokke kowe bae. Ono enek versi terbaru darimu aku malah iso sinau ya. Waduh. Ya. Ngapa ya? Tangan di atas, kaki di depan. Iki go mulai. Hei. Yuk, dadekke. Yo. Yo. Nyoke Mas, nyoke yo. Asik. Asik wis ora krasa Jos keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mideranggonku goleki ora krasa so awan nganti wengi yo man yen tak jaluk bojo ngece padang kuning gawe pikirku kome sleret ireng tak sawak katon manise tiba bunga yen katon dadi kowe awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
jongete podang kuning agawe pikirku komeng leret ireng kasawang katon manise tipe bunga yen katon dadi duwe ora bakal ndutut ati kepanan nona mendung atiku sangsaya matur nuwun son sakane so Oke, terima kasih Mbak Eka. Oke, makasih. Donga napa kagem bersih dusun ing Tampang mriki monggo. Oke, mugi-mugi bersih dusun kok saking asmane mung Tampang. Nggih. Tampang nggih. Nggih. Tanpa panggoda. Wah, amin. Kalis ing Amin. Sambikala Nggih. Durga Mendak Kala Sirna. Nggih. Rezekine saya akeh, saya melimpah. Nggih. Iso dienggo bersih desa tahun depan lebih meriah lagi, lebih kompak lagi. Amin. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Oke, terima kasih. Terima Mas kasih. Tio. Ya. Riris harta palawon uting ranu Kersen karsani Gumlaring karang kadempel ya klampe sireng kang leledang ana ing sangajenging latar nenggih menika Sang Boga Sampir nenggih Sang Semar Badranaya nenggih Risang Ismaya ing tata lair senadyan punakawan sipating datur pangembating pitutur nang sejatine Semar Badranaya manungsa setengah dewa lantip panggraitane manteng semedine ing mangke Semar Badranaya nampi sasmitaning dewa mbok menawi jagat ngarca padha boten ing kahanan ingkang ayem tentrem satemah Semar Badranaya nyegat tumibaning kodrat baya apa kang andadosaken ngarca padha ora bisa tentrem
kunjing langit kelap-kelap katon lir kincang risang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mahayik risang ari sumitra ing lae begegek ugek sadulita hemel punika menawi mboten sisih pandulu kula bendara kula ing Madukara ingkang kepareng rawuh wonten sudung kula karang kadempel mriki. Iya Kakang Semaraja kaget Dananjaya kang prapta ana ing klampis ireng kene. Njanur Gunung Kadingaren. Kok menika ambeta raganipun Raden Gatotkaca ingkang tanpa daya nglumpruk kadidene linalasan otot bebayune. Den monggo kula aturi paring dawuh. Semar menika wujudipun pamong wajibe momong para bendara ingkang kagungan budi luhur watak utama. Semar inggih tinitah dados batur tegesipun pangembating pitutur sinten ngertos. Tutur kula sembur kula saged madangaken pepeteng hangudari reruwet kula aturi paring dawuh Ndara. Kyai Semar andeng negara Ngamarta ing ripalungguhan iki ngadani wujuding ya kuwi pilihan Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi calon kang dipilih ana loro kang angka 1 ya kuwi Ratu Trajutrisna Atmajendra Ndrawati ya kuwi Ibu Manara Kasura. Dene kapindhone ya kuwi si Gatotkaca bocah Pringgondani. Nggih, la lajeng kanggo milih sapa baya kang wenang dadi kajumenengake ana ing Senopati Agung negara Ngamarta satemah den anakake blabar kawajang cinencang andon pupuh ing antaraning Gatotkaca lan Bu Manara Kasura. Nanging Kakang Ismaya iki mau Gatotkaca ketaman pengabaran saka Bu Manara Kasura satemah lonyoh pasuryane. Coba tili ana Kyai kok ana sing nguwatirake kamangka aturan ana ing Senopati Agung negara Ngamarta anggone perang pupuh ora antuk bantu binantu. Jubriya rasane atining Janaka yen Bu Manara Kasura iki direwangi saka njaban rangkah tili ana pasuryane Gatotkaca kang lonyoh iki kira-kira ana apa Kakang? Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungara. Samareka denem prayitna Esmunira diri eka balik titiyane Gandaya Triswenya Purnama sasi ya jagat ya Dewa Bathara Ndara kula Raden Arjuna piye Kyai sareng kula tiliki punika wonten pasuryane Ndara kula Pringgondani Gatotkaca menika wonten cuwilan menika den arani cuwilanipun Gamparan Bungkul Kencana. Gamparan Bungkul Kencana lakar kados mekaten Gus. Kamangka jagat mboten wonten kalih sing duweni wujudipun Gamparan Bungkul Kencana niku nggih mboten sanes namung adi kula
Panguwasa tunggal Kayangan Suralaya nuwun inggih punika pun Manikmaya utawi Bathara Guru. Lah banjur pamrayogamu kepiye Kakang Semar? Ngaten Gus. Bathara Guru ibarate wani gelar ya kudu bisa nggulung. Kula Jubriya menawi Bathara Guru pidak jempol gedhek antuk kalian Boma Narakasura. Ndara kula kareben kula beta kula pondhong wonten ing Kayangan Suralaya. Kula bakal gugat dhateng Jawata. Sapa sing wani menehi Boma Narakasura wujuding gamparan bungkul kencana? Sing ati-ati Kakang Semar. Kula aturi mlebet wonten kuncung kula. Kula minggah wonten Kayangan, Gus. Ngati-ati Kakang Semar. Merahina semubang Hyang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkane goro saketer kini donganing gong lirwowo sing pinipanco yen ora kleru kang dadi panyawangku iki Kakang Semar Badranaya klidang-klidang munggah ning Kayangan Suralaya. Iya Guru. Ana parigawe apa Kakang? Sajak ana gembolaning perkara kang kineker kelawan nggo jasate bocah pringgondane si Gatotkaca. Iki ngene Guru. Aning negara Ngamarta ngadani pilihan senopati. Calone loro ya kuwi Ratu Traju Trisna Boma Narakasura kelawan ndaraku Gatotkaca. Iki ndaraku Gatotkaca ditibani pengabaran nganti lonyoh pasuryane. Bareng tak tiliki ana ing praupane Ndara Gatotkaca cuwilaning gamparan bungkul kencana. Mula ibarate kowe iso nggelar, kowe kudu iso nggulung. Sak ngertine Kakang Semar, sak ngertiku ya kuwi gamparan bungkul kencana ora ana sing duweni ning jagat raya iki kejaba mung sira Guru. Ayo, kowe apa pidak jempol gedhek antuk sekuton karo balane Boma. Babar pisan ora Kakang, aja kleru panampamu. Pancen bener rikala semana gamparan bungkul kencana ya mung jeneng ulun kang handarbeni ning awatara ana Tricandra kawuri utara 3 wulan kepungkur gamparan bungkul kencana ndak wenehake marang simbahe Boma Narakasura ya kuwi Bathara Ekawarna. Ayo saiki piye yen daraku lonyoh kaya ngene iki kamangkaning pilihan senopati ora entuk bantu binantu kudu saka kekuatane dhewe mangkene ya Kakang. Piye? Si Gatotkaca mono wis anggayuh wujuding Wahyu Topeng Waja. Ya. Waluyaning Gatotkaca kena kanggo kinarya Wahyu Topeng Waja ki mau dhewe kena dadi tambane
pasuryane Gatotkaca kang lonya. Kulup Gatotkaca kula wonten dawuh pungulun. Mara gage sedakepa tanganmu sambata karo dayaning wahyu topeng waja utawa wahyuning senopati kang wis manjing ana lair kang sarta batinmu dene pasuryanmu kang lonya ndak sungging supaya baliyane wingi uni sambata dayaning topeng waja bebarengan kelawan tak sungging pasuryanmu muga-muga waluya jati temah nirmala. Dakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga hangeningaken cipta nenggih risang satra pringga ndani Raden Gatotkaca senadyan lonyoh kang pasuryan nanging dasari satra kang gentur tapane manteng semedine pramila boten ngowahi senadyan pasuryane lonyoh tetep bisa semedi mandeng pucaking grananut giyaning kekayun kayungyon nangayati hayaning parutama kaya mati sajroning urip-urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating superna sumusuping rasa jatine risang krincing wesi sambat dayaning topeng waja utawi wahyu kasenopaten sesarengan kalian Bathara Guru ingkang hanyungging pasuryane Dian Gatotkaca ingkang lonya gosong geseng kena dayaning gamparan bungkul kencana waluya jati temah nirmala Dian Gatotkaca. Dewa Sukata marang suring prang ngendane ngawiyat Narada ngepalani matur nuwun ya Guru bendaraku wis mbok waluyake iya Kakang Semar padha-padha tumuli Gatotkaca enggal kantinen ning Madyapada nutukne anggone padha andon pupuh mapan ning Madyapada tetandhingan kelawan Ratu Trajutrisna Prabu Bamanara Kasura. Iya. Nanging wanti-wanti paweling kuya Kakang Semar tetep dombanana lakune bendaramu. Merga isih akeh guru godha kang bakal nyalai bendaramu Pringgandani. Yo, aku njaluk pamit, Guru. Talarullah saking gurdaya kura-kura yen atana mutusa sang sri latala mentas megur anyar Gatotkaca waluya jati temah nirmala. Ayo ora sah nganggo bantu binantu kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange lakon kecandhak Bamanara Kasura
dadi pengewan-ewan kowe. Maju bajingan kowe. Wah. Hei. Wah. Hai. Piye Kakang Setijo? Mungguh pawartane anggon mandan pupul mantanding Gatotkaca. Aku kasesering yudha Yayi. Ora sandadak kesuwen mlebu aning siungku. Gatotkaca ndak gegete supaya lampus manut Kakang. Jenengan kaseser Ndara. Iya Kyai ya. Kakang Bomo modot siunge sak gedang mas. Bomo niku satria gagah kok nyokot kaya ana sing aneh-aneh. Mang lenggah wingking mriki. Oh, lah dalah jebulane wong kae. Kula celukke wong siji niki, nek ora wong siji niki sing ngatasi, ora rampung-rampung perkarane Ndara. Asri rengganing gunung teratane palumbang baning sekar jinembengan ngebaki kang sari-sari Yaya Taman Hargosoko unggiwaning putri mandili Kyai Semar Badrana ingkang anggugah kula ya Anoman ana ing blabar kawat janget cinencang kae
perang gegempuran antarane Ndara Pringgondani kelawan Ndara Traju Trisna. Boma Narakasura modot siunge sak gedang emas. Bareng tak teliti kanthi permati tekan jroning ati. Jebule musuh bebuyutanmu nalikane kowe dadi Gembong Senopati Swelagiri. Menapa inggih? Heeh. Maradyake singkirna ibarat jaranan yen ora sing gambui kowe ora rampung perkarane. Mungsuh jareaning blabar kawajang ngejerencang kene ora entuk bantu pinantu nanging kenang apa munyuk putih kok magot aning palagan cangkemmu. Satelek dosamu kok gudhuk yitmu biyen. Wani ganggu gaweane kene. Ayo minggat ora? Ora gelem minggat tak beruki kayon ngambah kaping pindho ora man. Aku tak minggat yo man, aku tak minggat kapok aku kapok anu man. Yen kowe minggat aja dhewe. Sakwadya balamu jin setan priprayangan jan minggat kabeh. Omo-omo penyakit kon sumingkir saka dusun Tampang kene. Iya man, aku tak jae lunga kanca-kancaku man. Indriya mangu mangunggung kanduhan rimang ing siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kuwi ana ing astaning Gusti Kang Maha Kuwasa Kyai Semar. Nggih. Nadyan ora kurang pangreka dayaning Prabu Kresna anggone bebantu anakku lanang ngawit tinangisan kelawan Boma Narakasura. Nanging tinemune jebul kodrate Kang Kuwasa Senopati Agung Negara Ngamarta ya kuwi bocah Pringgondani Gatotkaca. Inggih. Gatotkaca kula wonten dawuh sing jejeg rasamu. Kowe jumeneng dadi Senopati Agung nyenopateni para kawula, para bebrayan agung. Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati kang mbok antuk muga-muga anyrambahi katentreman karaharjaning para kawula. Are warna Astabrata